Para tamu sagung palalengking kaparing tarmastuti kawuryan risang pinanganten sarimbit sampun sata tenggati wonten telenging pandapi parandini keparang lumati tata upacara wisudan tali dharma ingkang winenggu Kyai Banti itu dia keparang badhe kaperwakan wonten jumbuh kaliyan rantamaning adicara ingkang sampun arenake saking para krida dharma keparang badhe kula waosaken lumadining tata upacara wisudan ingkang winenggu panjenenganipun Ibu Supri Hatiningsih Wanji inggih mbok bilih sampun sata tenggati samudayanipun lumadining tata upacara keparang badhe kaperwakan tumuli keparang badhe mijilipun disang pinanganten saripun saking sasana pararemen manjing wonten telenging pandapi ya kanthi sang narpa cundaka parandene ingkang kinarya lumadining tata upacara keparang badhe sinigek kendelipun lumambah panjenenganipun risang pinanganten sarimbit sang narpa cundaka keparang ambabar wiyos ing pangandika pasrah ingkang sarta panambi pasrah nggih pinapar saking priyakepan ingkang pinangkon narpa cundaka parandene ingkang kinaya panambi saking ngarsanipun pamangku gati lumantar priyageng ingkang pantes nampi pakurmatan nggih panjenenganipun Bapak Susanto wonten Wanji ingkang kepareng lumadi serah tinampen sampun paripurna sang pamengku gati kepareng manem Brahma ngaturaken mubah musing panggalika masih sedikit wonten ing kalbu lumantar babaring pambagya yuwana wonten amrih kasempatan ing sedaya samangkin nyuwun senjata pitulungan wonten ngarsanipun priyageng ingkang pantes tampi pakurmatan inggih panjenenganipun Bapak Lurah Lungguh Wahono paripurna ing samangkin nedya lumadi tata upacara waosan Hastunggara ingkang kepareng hanyarirane inggih panjenenganipun Bapak Salimin Parandini Wanji sedaya sampun sata tenggati lumadining tata upacara kepareng medhabur kula ingkang kepareng hambar wangani lumadining tata upacara wisudan pambayang risang pinanganten sarimbit kanthi hambek panengguning pujastama pujiastuti temantuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Nasa mugi lumadining tata upacara tansah manggih rahayu niskala kanthi waosan pandonga swawi kula dherekaken kanthi waosan basmalah sewisan swawi kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim mekaten waosan pandonga kinarya nyebat asmanipun Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih mugi handayan ana sang pamengku gati manggih rahayu niskala kawuryan sedaya sampun sata tenggati parandene lumadi tata upacara keparang badhe miyosipun risang pinanganten saripun saking sasana panarman tumuju wonten telenging pandapi keparang kunjuk wonten ngarsanipun sang narpa cundaka keparang hanganti lumadining tata upacara miyosipun risang pinanganten sarimbit kendel anggenipun keparang lumaksana keparang ambabar wiyos ing pangandika pasrah saha kunjuk wonten ngarsanipun priyageng ingkang kinarya panampi saking ngarsanipun pamangku gati keparang sata tenggati jumeneng wonten telenging pandapi anggenipun keparang hanambi suwanipun sang narpa cundaka miwah risang pinanganten sarimbit nyarengi lumadining tata upacara suwanipun risang pinanganten sarimbit agriyak-griyak lampahira pindha maesa kagiri diri candrane rawat-rawat saking katembian sampun kawis tinggal risang pinanganten sarimbit keparang manjing wonten ing sasana pandapi agung sambat wis keparang angagem busana kang sarwa rukmi kang Gusti Narates menang Sutya cecunduk sekara melati arum-arum gandanya kabahi sajroning pasamuan kendel anggenipun keparang lumaksana risang pinanganten sarimbit asal kepita upacara kang wis sinengger
para tamu sagung para lenggah ingkang paring tarmastuti sinambi para among karso amrati tisaken saha nyamektakaken lelenggahan wonten ngarsanipun kula warga ageng Besan Sutrisno kepareng lumadining tata upacara kepareng badhe kalajengaken parandene lumadining tata upacara memilih sampun satone gatiri sang pinanganten saripit wonten telenging Pandawi Agung niki kepareng badhe lumadi tata upacara selah saha tinampen pasrah binabar sang Narpa Cundaka minangka pangarsaning lampah saking ngarsanipun keluarga ageng Besan Sutrisno parandening samangke kunjuk wonten ngarsanipun sang duta pangarsaning lampah kepareng ngosatata jumeneng wonten sang ajenging risang pinanganten saripit sepisan malih kunjuk wonten ngarsanipun sang duta pangarsaning lampah kepareng ngosatata jumeneng wonten sang ajenging risang pinanganten saripit jinajaran panjenenganipun Bapak Haryadi miwah menanipun Ibu Purwanti sepisan malih ingkang kepareng angasta pasrahipun pinanganten saripit kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Haryadi menapa dene Ibu Purwanti kepareng pinarak mangayun anjajari priyageng ingkang minangka pamasrahing risang pinanganten pasrah binabar saking priyageng ingkang minangka pangarsaning lampah mubilih sedaya sampun satoting gati wanci kasumangga